Ketek gleng dal-dal. Cik, kita terbanjung dong Bapak Rena. Ugi Mbah Bayan kewonten Kampak Modo lamongan nggih. Sampun lagi Mbah Bayan, Tomo, Pak Rena. Nggih kali Pak. Nggih, kewonten Kampak Modo lamongan nggih Pak. Oke menekan remen rombongan saking bangsa ingin Mas Gandhi, Bos Asno, Cak Mat, Bos Matasim, ugi Mas Dulani, sedaya rombongan saking bangsa nggih. Heeh, sedaya kemawon mat siang.
timbang lungguh dhewe ati miring yen mok kelak-keling pengen katamu manang saben dina ing sementang manting Rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mong rika sing tak goleki rina wangi tansah dadi ati sayang kalingan maneng wong sing ayu pune ingsun wis kadung gendrok lila lila riko katone mata ayo duduk sanding ingsun riko mumpung ketemu maneh Gaya sangat ceko.